来putrane Ndara Arjuna sing pepatutan karo Bathari Dursanala ora duweni dosa arep dipateni, ora duweni luput disiksa. Ora padha eling dewa pejabat kahyangan uteke bosok. Gething karo Arjuna sing arep dipateni anake. Kamangka sing duweni wewenang mateni kuwi sing wis tau nguripi. Sing bisa nguripi wayang kuwi mung dalang. Wayang arep mateni wayang. Dasar dewa bajingan tenanan. Jabang bayi kang urung duweni dosa ya tak kancanane, aja kuatir le Semar kang bakal bareng karo kuwi. Hilir-hilir
ure posumir ijo raya raya tak sanggota bergeduak ugak ugak sadulito mel mel heh Den Bagus kowe iki sapa wujudmu kok kaya bulus nggih taprae wong arani kula niki Semar iki mau wiwit nalikane aku sadar bisa mbedakake antarane padhang karo peteng. Wiwit aku wis bisa mbedakake antarane werna ireng lan werna putih. Kabeh padha kejem karo aku, kabeh padha arep niat mateni karo aku. Mung kowe ingkang metuake aku kanthi nganggo tembang kek. Kuwi tembang apa jenenge? Budaya niku penting, Gus. Budaya kuwi apa? Budaya niku budi dayaning manungsa. Miturut Profesor Dr. Kuncoro Ningrat, salah satu pilar kabudayan niku kesenian. Wong pinter saking arah kilen menika nyebataken menawi politik menika kotor, seni yang akan membersihkannya. Mulane nek tokoh-tokoh politik kuwi isi gelem nanggap kesenian, niscaya atine bakal bersih, keputusane muga-muga bisa berkahi marang rakyat kabeh. Karono awit aning wetengan diwacaake maulud dibak, maulud barsanji niku nggih kesenian. Lahir jebrol cabang bayi mbiyen niku saderenge enten bidan. Bayi diadai tampah, dikebuk-kebuk, tampahe diingir-ingirake, ndilor ndikidul, ndilor ndikidul. Niku dongane wong tuwa karepen bocahe besok mboten keder milih presiden. Sepatos bocahe besok mboten salah pilih. Oh ngono. Nggih. Lah niku wiwit saka cilik nganti tekan TK, nganti tekan napa mawon diajari kanggo gawe nglembutake lan ngalusaken jiwa niku diajari kesenian. Niki jenenge tembang ilir-ilir. Tembang ilir-ilir kek. Nggih. Niki anggitanipun Sunan Ngampel sing dipopulerake kalian Kanjeng Sunan Kalijaga. Mau apa? Ilir-ilir, ilir-ilir.
tanduse susu ilir-ilir kipas angin ngono kuwi. Eh, bocah cilik ya. Sak ketemu-ketemu niki ngeten. Lir ilir niku tegese rakyat wong sing duweni agama, para pejabat ayo padha nglilir. Sebab sing paling berbahaya tumraping negara niku wong sing nyambut gawe ora nganggo pikiran, wong sing gunakake pikiran ning ora gelem nyambut gawe. Mulane kang ana kuwi werna loro. Yang diharapkan tidak ada, yang ada tidak diharapkan. Bos apa kuwi? Mangke kula sukani kamu sih. Ilir-ilir niki tegese monggo sami nglilir musuhe negara niku kemalasan dan kebodohan. Lah nek pejabat niku kerakusan. Nek pejabat niku wis rakus, ora peduli kuwi dudu dheke, ora peduli kuwi dheke rakyat tetep digaglak. Pramila ilir-ilir menika ngademaken dumateng swasana lahir kelawan batin, Gus. Tandure wis sumilir, menungsa niku wiwit Nabi Adam dipunudunaken wonten ing alam dunya. Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Sak temene sira Adam ingsun udunake minangka kanggo gawe dadi khalifah. Khalifah niku wakil. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo, tak sengguh penganten anyar. Ingkang dipun ngajengaken pengantin anyar niku nganyar-anyar silaturahmi antar partai, antar pendukung presiden. Dadi semboyane siapapun presidennya asalkan negara ini damai. Niku sing perlu dicekeli. Nembe mangken ndungkap kaping kali tak ijo royo-royo tak sengguh pengantin anyar, bocah angon ayo padha menek blimbing. Angon hawa nafsu menika sandanganing manungsa. Kengken menek blimbing, blimbing niku gayuwane enten 5. Badhe diterjemahake rukun Islam kenging, badhe diterjemahake Pancasila kenging. Badhe dipun terjemahaken napa kemolo manunggaling driji wiwit munding nganti tekan ibu jari. Niku mujudaken persatuan kang nyata, mujudaken ukuwah bebrayan, Gus. Dodot ira, dodot ira. Dodot niku sandangan yang manungsa, apes lali bilai al insanu mahalul khata wanisan. Niku yoga-yoga kali sinden nganti do apal. Mergane niku wiridane. Guyune sing bonang. Sandangan yang menungso niku ora presiden, ora gubernur, ora bupati Tasiman. Kuwi tetep duweni lali, tetep duweni luput, tetep duweni cacat. Niku nek manungso, mboten dalang entus, mboten Pak Marioto, mboten Endah Laras. Kabeh. Dodot iro kumitir bedaing pinggir, didondomi dijulumati sing telaten. Dosa niku ilange, ora bisa sekaligus kejawi Gusting ingkang akarya jagat pun marangaken den. Kanggo sebo mengko sore, pungkasane wong duweni pangkat niku pensiun. Puntasane gelar paling ombo niku almarhum. Aja nganti bubar dadi pejabat dioyak-oyak. Kula wingi bar wayangan wonten makam Bung Karno. Bung Karno niku saderenge dadi pejabat mlebu buwi rumiyin. Nek pejabat saniki niku kualik. Dadi pejabat dhisik nembe antri mlebu buwi. Mugi-mugi pejabat Indonesia mboten kados ngaten.
Boten, tegese boten wonten bedane. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane niku tegese selama nyawa masih dikandung badan, mumpung isih ana kesempatan silaturahmi, sun sura o sura ore ayu ukuah padha netepi jijibahan siji. Selamat negarane, selamat rakyate, selamat bangsane, lan selamat marang kabeh kang padha ngasta pusaraning praja. Jenengku sapa? Priwun? Jenengku sapa, Kek? Sampeyan iku lagi cilik. Niku dicokot kalian para gandarwa buta-buta elek nika. Awak sampeyan kelebu kelebon wisaning demit. Sasampunipun kelebet wisaning demit dipun geburaken wonten geni. Wisa kali geni jeneng sampeyan Raden Wisang Geni. Ibuku sapa, bapakku sapa? Aja takon bapak kali ibu riyin. Sampeyan ajeng kula cobi kekuatan. Sing marake sampeyan sengsara, sing marake sampeyan lahir prematur, sing nyiksa sampeyan niku niku lho. Wonten lawang dhuwur jenenge Selama Tangkep, bangunane jenenge Kahyangan Jonggring Saloka. Sampeyan panas napa mboten wonten geni? Ora, geni ora panas. Nggih. Geni niku mang sedot kabeh sak isine kawat candra di muka. Mengke nek mumpun manggon wonten weteng sampeyan, sampeyan marani bangunan nika dewa sing tangane papat jenenge Sanghyang Bathara Guru. Nika mang tantang. Yen nganti 3 menit ora metu saka perkantoran lembaga kadewatan, mang sembur geni mikir kobong geseng rumpung. Nyalo pangestune yo kek, sing ati-ati kula keproi saking kaduan. Nyoba jago anyar jajal kaya ngapa. Kaya buta bleduk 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 bleduk